siang awit kersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun pinaringan kasarasan kaharjan kawilujengan tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sami. Ingkang kula hormati Ibu Aurora SPD minangka guru basa Jawi wonten SMK Dharma Bahari Surabaya. Tepangaken nami kula Muhammad Farhan Ibrahim saking kelas 11 TKJ 3. Wonten mriki kula badhe tindakaken praktek pidato kanthi judul Pengetan Dinten Kemerdekaan Republik Indonesia. Kula minangka duta wicara ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa nglonggaraken wekdal serta ngertosaken lebah saperlu rawuh wonten ing adicara pengetan Dinten Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping pindho menika. Pengetan menika sejatosipun boten namung babagan ngguguraken kewajiban utawi ngawontenaken upacara kemawon ananging langkung saking menika adicara menika dados sarana kangge ngrumi-rumi serta nanggapi sedaya dharma bakti sapangarsanipun para pahlawan bangsa ingkang sampun labuh ing madya peparengan nglabuhi jiwa raga dumateng Ibu Pertiwi kanthi dasar tekad suci kangge kemerdekaan bangsa. Pramila minangka generasi penerus menapa ingkang saged kita aturaken nggih menapa kita nglajengaken cita-cita luhuripun para pahlawan ngisi kamardikan menika kanthi pakaryan ingkang manfaat dumateng negeri nggondheli dasar negeri Pancasila serta tansah njagi kerukunan serta gotong royong ing ngawedosipun warga. Sumangga kita sengkuyung bebarengan kita njagi kanthi saestu supados negeri menika saged jumeneng jejeg jamah ripah loh jinawi tanah tentrem kerto raharja. Pramila saking menika pengetan dinten kemerdekaan ingkang kita tindakaken menika minangka sarana kangge mujudaken raos panuwun kita dumateng para pahlawan. Tanggung jawab kita minangka generasi muda inggih menika ngisi kamardikan kanthi nyambut damel ingkang migunani njagi Pancasila saha ngrembakaken kerukunan serta gotong royong. Kanthi mekaten kita saged nglajengaken perjuangan para pahlawan dadosaken negeri Indonesia langkung maju tentrem saha makmur. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken wonten pidato menika, kula nembah panuwun kangge kawedosipun boten kesupen ugi kula nyuwun agunging samudra pangkasami menawi wonten kirang langkungipun dumateng pidato menika. Salam seger bakas rahayu.